Itu London nomor itu. Lagi apa? Dia London nomor. Iya. Salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala wa bihuda wa dinil haqqi yudhhirahu 'ala dini kulli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ngapunten mawon niki nggih. Mare blimbang-blimbang saking awit isu, nggih. Awit isu meloncat-loncat. Nanti wau niku dari maksud niki. Nggih, saya dilamu terus datang terus langsung pergi. Mare kudu diparingi tausiah sedaya dene dari tak bagi-bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fi dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji kitab samain sebelawanya buta semoga ya Allah sifatnya Allah ar-Rahman dan paling murah dalam dunia, sifatnya Allah ar-Rahim dan paling merasa dan tentu mukmin tapi dalam akhirat lokon. Lanjut lagi psikologi menurut Bismillahirrahmanirrahim. Setiap sesuatu orang muslim nek nglakoni napa mawon diusahakan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nanti wonten riwayat kata baku. Biyen ana wonten tiyang ekstrem iku senengane bismillah. Aku biyen di kandhani Pak Ustaz kon opo-opo kon bismillah bismillah. Asa-asa bismillah, nyetel TV bismillah, nyaponi bismillah. Dolanan bismillah, arep HP-nan bismillah. Terus bismillah. Nanti sing lanang niku sumbut. Alah mana sumbut yang blenger. Mula jenengan kok mani bismillah. Akhirnya sing lanang ngetes si wadon. Iki Bu, duit biasa mingguan. Gawe blojo. Bismillah Pak. Insyaallah bismillah tak gundakno sing sak apik-apike. Dan ketika sing wedok film niku sing lanang iku nyolong duwite bojone, sing mau dikekno iku dicupuk. Bar dicupuk nang serbantal kan posisine, terus dicemplungake ning sumur. Jual aku juekel aku bojoku. Opo bismillah. Akhirnya temenan, duit dicemplungake ning sumur. Terus sing wedok digugah niyate nek ilang arep disumeni. Nek ilang arep disumeni arep diunyang, kok tekan iku arep dipegat. Mergo iki jengkel wis sumbut. Mani bismillah. Nah ketika digugah, Bu, subuh Bu, apa Pak Ibu, apa sih Pak? Subuh. Oh, nak Ibu. Oh, penting. Dilihat kadang dibuka apa orang kan? Kalau dia tahu. Pak lagi Pak ya. Ayo Pak subuh, Ibu. Nah, ketika digugah terus sing wedok tangi langsung digedhol karo bojone. Ndi Bu, duwite sing tak kekno wingi sore. Cepet tak mbok nganu kae. Bayar kae wong. Nggih Pak. Akhirnya dijupake ning bantal. Ning sor bantal. Duwite pase foto. Boten tolong siti-siti om. Soalnya bingung lho, duit itu wis tak semplungake ning sumur. Aku ngiyate nek ora ono, nek ora ketemu, tak undang tek-tekan ulah tak pegat. Ternyata duitnya tasnya foto Pak.
Jadi wong niku diselametake kali Gusti Allah lewat malaikat. Duitnya dijupake meneh. Niku sing arep praktek wae kira-kira sinten lho. Dijal. Nah, dijal dicolong duwite bojone semua ning sumur bar. Lah, nyuwun sewu, nganti jaman biyen wong nek kon ngaji niku segepe mboten karuan kabeh. Jamane para wali 9 sing tanah eneng babat tanah Jawa niku kan tiang-tiang Jawa niku kan senenge do ngaji. Ngaji tapi anggo budaya ngoten nggih. Mulane nek kon ngaji niku biasane sregep tapi ilate angel. Kalau ngaji alif-alifan, ya sregep alif-alifan, babaan, tataan, nanti ya-yaan. Gitu, babaan, tataan, jim-jiman nanti tekan ya-yaan. Nemu wadon itu kan sing penting taat karo bojone wong kadang wong lanang nek diomongi, "Ya Pak, Gus dosa Pak. Poso Kemis Pak nggih. Karo Senin nggih." Ora nek diomongi ustaz niku. Niku nggih dilakoni temenan, kuat ora kuat penting dilakoni akhire paron-paron Bu kula ning poso kok Senin Kemis kayane mboten kuat Bu. Lah iki paronan ben itu kula sing Senin jenengan sing Kemis. Nah kan Pak Bu nek ngomong kira-kira orang kuat kok dibagi. Jadi nek Senin sing lanang nyenen, nek Kemis sing wadon Kemis. Poso iki lho, poso Kemis. Mergone poso Senin Kemis niku kalkulasi amal kula panjenengan ditutul kali Gusti Allah lewat malaikat raqib ati terus disetorake Gusti Allah mabur mendhuwur. Ditompo karo ora ya niku Senin karo Kemis mulane disunahke kon poso Senin Kemis. Ya. Kula ngertos ngaten Pak Bu. Kula awet mau udan gede nggih. Nggih. Berarti udan boten? Udan angin sampun gledeg nggih. Kula ngertos aduh. Ono jadwal telu pisan. Gegare. Tapi ternyata mereka mau ditunggoni wong kuatah. Padahal nek cara Rasulullah dawuh udan iku rahmat. Rahmat iku welas asih. Lah ketika udan turun, kenapa kebanyakan orang malah padha mlayu, padha ngau. Nah jane kan kudune udan-udan rahmate Gusti Allah niki. Asik udan-udan kudune Bu. Wong niku rahmate Gusti Allah. Aja malah dincot-ncot. Udan kok dincot-ncot. Ora dincot-ncot terus piye? Nah, ketika hujan turun, nggih, cara jaman biyen Rasulullah tasih sugeng niku Kanjeng Nabi nangis. Jadi setiap udan turun niku Gusti Kanjeng Nabi niku nangis, Bu. Akhirnya sahabat itu tanglet, "Ya Rasulullah, kaifa anta tabkikan ya Rasulullah? Kenapa engkau menangis ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi malah nangis banter. Oh, tergede campur banyu. Ini Kanjeng Nabi nangis, ditakoni, "Kenapa engkau menangis ya Rasulullah? Setiap hujan engkau menangis. Setiap hujan engkau menangis. Kenapa ya Rasulullah?" Hei sahabat-sahabat, saya ingat dawuh Allah di dalam Al-Quran bahwa nanti di yaumil kiamah ada manusia yang seperti hujan. Wong itu kaya udan. Udan tapi ngisore ditadai geni neraka Pak. Jadi Kanjeng Nabi bayangane besok ana wong dicemplung-cemplung nang neraka niku kaya udan. Boten mlebu. Mulai setiap Kanjeng Nabi napa ndelok udan nangis.
Niku bisa ditiru Pak Bu. Jenengan nek udan langsung njogo bae, langsung mati diam. Lah kok nek ditakoni wong liwat, "Napa njuk nangis?" Ora duwe sego, ora duwe urung kecot. Niku beda pikirane Kanjeng Nabi karo pikirane jenengan. Nah, mulane setiap apapun kita harus belajar dengan alam. Ono udan, dipelajari udan itu sebagai apa? Nah, udan itu sebagai musibah apa nikmat, Bu? Nikmat apa musibah, Pak? Yo kudune nikmat. Lah nek ana udan terus pripun? Oke. Mulane setiap sesuatu seseorang harus selalu membaca alhamdulillah. Ketika alhamdulillah tentunya diawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Ketika orang melakukan sesuatu ibadah atau pekerjaan apapun, kalau diniati bismillah, niat ingsun nyambut gawe bisa berpotensi sebagai pahala. Wong kerja, makan, minum, niku hukumnya pernah, Bu. Pak nggih, boleh dikerjakan, boleh tidak. Karena itu sifatnya pernah mubah. Kaya panjenengan niat maam. Angger maam tok mubah, boleh makan, boleh tidak. Orang ini ganjaran apa-apa. Minum nggih ngaten, angger minum diniati kados niki misal nggih. Lho iki contoh tak burikin ora tak contohno nggih foto bae bingung. Misal ngaten nggih. Niku contoh. Tak niati kula menawa ngelak angge gawe tausiah niku nggih berpotensi pahala. Jenengan makan diniati ya Allah, kula tak makan supados ibadahe ben kuat, nggo gawe sangu ibadah, nggo sangu urip. Sepele Pak Bu, hanya karena niat jenengan berpotensi sebagai pahala, mendapatkan ganjaran Bu. Paham boten kok pernah ngomong. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Seperti Allah Ar-Rahmani dan yang paling murah ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahman itu sifat Allah pertama yang ditulis dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbina wassalatu wassalam li nabi habibina ya Allah ya Rabbana anta maksuduna ridhoka matlubuna dunyana wa akhrana ya Rahmanu ya Rahim. Kenapa Allah ditulis sifat welas asih pertama yang dicantumkan di awal Asmaul Husna? Di awal sifatnya Allah yang ditulis adalah sifat Ar-Rahman. Mergone Gusti Allah niku memang zat yang maha welas asih. Maha welas asih. Gusti Allah niku lho sak kata-katae wong nglakoni dosa nek gelem tobat mesti dingapura kali Gusti Allah. Terus Gusti Allah niku gampang Bu. Gusti aku ngombe maksiat niki njaluk ngapurane nggih. Yo kowe tak beri astagfirullahaladzim, yo tak ngapura. Kula panjenengan nek nglakoni dosa setiap jam cukup membaca astagfirullahaladzim. Sak waktu-waktune, sak menit-menite, sak jam-jame cukup astagfirullahaladzim. Kalau setiap hari 5 waktu menjalankan sholat. Kalau setiap minggu menjalankan sholat Jumat. Kalau setiap tahun berarti menjalankan sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Niku adalah sopling dosa, penghapus segala dosa. Akan tetapi dosa sing paling angel niku gawe dosa karo sepadha-padha. Gusti Allah niku ya tak ngapura. Tapi kalau kita mempunyai dosa kepada teman, tetangga, sing kemarani ati, wong kaya Allah Gusti, kaya kuping, wong ketemu bemo,
langsung kayak ini koyo mancal-mancal. Woro kliwat kan sandingi neng ngarep omahe langsung digawe status setane lewat. Karena macam sengite ora karo kamuran. Lah ketika kula panjenengan gawe salah karo padha-padha, lah niku Bu panggih niku sing berat. Monggo sakniki ya Allah Gusti fitnah luar biasa. Ulama karo ulama benturan, Habib karo Habib benturan. Dijal. Lah kula panjenengan luru ekonomi beris payah. Ibadah wae ora mesti ditampa kali Gusti Allah. Lah kok ngurus ibadah wong, ngurus nasape wong. Ngurus ibadah dewi mawon dari mesti bener iki mboten. Mboten sampe menawa kabeh. Saniki gawe atine wong mboten langsung nganggo mulut, Bu. Nah, saniki gampang. Tukaran wong ngene karo wong Jakarta niku gampang tinggal WA dasmu konyot. Habis dobol dibilo. Jadi balas lapormu setan genjik. Imat kok dibelo itu parah. Lah ngaten niku lho. Nek mboten njaluk ngapura, ora kepethuk njaluk ngapura. Hati-hati. Mulane sifatnya Allah Ar-Rahman, Allah itu Maha Welas Asih. Arep panjenengan dosa kaya ngapa, nek Allah memberi anugerah melas, jenengan bisa mlebu swarga. Walaupun kadang belum ibadah. Sahabat Umar bin As, mboten Umar bin Khattab mboten. Niku terjulukane Suhairmi. Niku kancane do mlebu Islam niku mboten purun sholat, mboten purun mlebu Islam. Yo pengin tapi waktune urung pas, darane ngaten niku. Pokoke kula dereng purun derek Rasulullah. Aku yo wis pengen jane tapi aku durung wegah, durung gelem. Wis koyo iki ngurus awake dhewe mumet kok. Ono sholat barang, ono ngaji barang. Nah, akhirnya salah suwi dina Umar bin As niku dolan-dolan ning masjid. Nek timbang nganggur wae iki tak arep masjid ta. Arep masjid dolane sepi, lah masjid kok sepi ning ndi iki. Ning ndi iki biasane Rasulullah. Tamu-tamu ten mriki kok ora ono akhire takon karo wong. Nek Pak mriki Pak tak tangkon Kanjeng Nabi ten pundi kok sepi niku. Oh, Rasulullah perang melawan kafir. Perang nggih. Padahal itu sekitar jam 9 pagi. Oke. Nek kaya kuwi iki kesempatan aku arep Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akhirun wahyu musul Kanjeng Nabi. Lah ternyata jam 11 urung sholat zuhur wis mati keburu. Tapi Kanjeng Nabi wis ngomong karo para sahabat-sahabate, sahabat-sahabat iku ahli jannah. Aku mencium wanginya ahli surga. Sahabat-sahabat do ngomong sinten Kanjeng Nabi niku. Yang ingkang kerja syahid tengarepe jenengan niku. Niku Suhaimi atau bisa dipanggil Umar bin As. Dulu panjenengan apa boten pilih seliro Kanjeng Nabi. Niki dereng pernah sholat Kanjeng Nabi. Ngaji ora gelem niki kan lebih melu jenengan niki. Iya, tapi kalau diwaksiti dikabari kali Gusti Allah, beliau Suhaimi niki ahli surga. Ini adalah welas asih Gusti Allah. Maka dari itu orang ibadah kalau niatnya masuk surga berarti orang ini ibadahnya belum ikhlas. Kalau orang itu ahli wirid, ahli zikir, ahli sholat, ahli tahajud, ahli tadarus, kok
hatinya mempunyai keyakinan bahwa saya adalah ahli surga, itu adalah kesombongan. Imam Ghazali, seorang ulama mujtahid Islam, referensi di ulama-ulama pada saat itu, pengarang kitab Ihya Ulumuddin, jenis Quran beberapa, insyaallah kula pun katam. Niku abun dintene penggawane ngarang kitab aku. Sopo sing ora kenal Imam Ghazali? Mujtahid ulama dunia. Nganti sakniki kitabnya masih dikaji anak-anak pesantren. Niku masuk surga bukan karena alimnya, bukan karena pintere, bukan karena ibadahnya. Bukan. Ternyata beliau masuk surga hanya gara-gara ada lalat. Ono lalat Bu, sini nulis kitabnya cara mbiyen nafsai, jenenge nafsai ya. Niku kan mangsi ditutul-tutul mangsi ngaten niku. Zaman biyen zaman kula niku ngaten niku. Dikai nang gedang niku, napa rambutan gedang niku sing garing niku terus dicuri mangsi terus ditutul-tutul ngaten niku. Lah niku ono laler Bu. Golek niku saking kan boten wonten. Golek bawang Bu. Golek bawang boten wonten, golek klethok ora ono. Golek wedang jahe nggih boten wonten. Golek bakso apa meneh, angel. Akhire anane mangsi. Nah, laler niku medrot nyerot mangsi. Nyerote ngaten iki. Nah, niku nyerote ngaten niku. Nah niku Imam Ghazali delane Allah Gusti nyemuk nang apa-apa lalu padahal sedenenge orang mbok penyakit sih Pak nggih. Kita Bu nganti melase karo laler ngerti laler niku nelih dijarake nang nyedot maksine. Badongan pun parek akhirnya mabur. Terima kasih dadah. Mabur. Nah, ternyata ketika meninggal di dunia dan ada seorang wali yang tahu, wali pada wali kan kertas Bu. Biye uripe koyo iki besok ning kuburan adane piye iku cara wali niku ngertos adane. Ora beda karo sahabat Ali karo sahabat Umar. Sahabat Umar itu wong buah dalahe wong Pak Bu. Orang masih wani karo sahabat Umar. Jangan kapan manusa dhewe medhot gendruwo, kowe gombel, dong mlayu nek wonten sahabat Umar sampe bualahe. Nah ketika sahabat Umar wafat, Ali ngomong kaya iki, wah, iki wong bualahe ora karuan dijal. Nang jero kubur dijal wani karo malaikat munkar nangke ora. Akhire mata kaji. Nek didelokno Nabi Brono adane sahabat Umar di jero kubur. Akhirnya temenan kabeh. Diparani malaikat munkar. Assalamualaikum. Sahabat Umar kaget. Waktu dijual, waalaikumsalam. Napa wae? Malaikat malah wedi wae. Nggih niki cerita temenan niku. Mboten kok kan guyonan iki memang temenan getak karo sahabat Umar, malaikat munkar nangkeli manang gredeg wedi. Waduh, kon bilang temenan iki mantan centeng tenan iki sahabat Umar. Wong malaikat munkar nangkeli digetak. Wedi. Akhire WA karo Gusti Allah. Dikerok nang niku. Ono wong wedi temen iki tak takon malah aku digetak ya Rob. Oh alah, lah kowe sahabate Rasulullah, lah kowe mani karo kowe yo remek kowe. Lah terus pripun tinggal ora wani ngakoni. Nah, ketika kula panjenengan menghadapi sebuah masalah, nggih, maka panjenengan kudu langsung suwatan ngarsanipun Gusti Allah. Piye carane? Salat tahajud. Pernah Bu salat tahajud?
Pernah jalur pernah. Sampai entar. Obat sembuh. Terus apa itu? Nek ada masalah langsung suwanteng ngersane Gusti Allah, ora usah update status. Ono masalah karo tanggane, ono masalah karo bojone, ono masalah karo keluargane, kok diupdate, digawe status. Langsung bojo wasem sedina ora meneh duit. Itu malah gawe tusuk. Lah Gusti Allah niku duwe sifat Rahman welas asih. Nek panjenengan duwe masalah nopo mawon suwane Gusti Allah, ndonga karo Gusti Allah. Ora sang cerita-cerita karo wong-wong. Lah niki dosane wong wadon biasane sepele Pak Bu. Nek ana apa-apa didongeng. Wong nyumbang bae ana ngeri mangan negosane bae diutak kuping dhewe. Negosane watos bae kaya waku ngene bang makan kerek mati. Kok kowe ora dipangan kok? Ya pas. Nggih. Ngombe wedang seruput wanyek kaya jarang macan medhite ora karuan kan disinae kok wong kok cuma iki apa-apa didongeng ana pengantene liwat pengantene kok wahyu temen kok beres temen lha silakan dilake nang mburine astagfirullahaladzim bocah wahyune kok kowe nek mburine ya Allah Gusti kaya bongkotan gedang kaya astagfirullah didongeng. Oh, ono sak walike sing lanang guwaget. Sing wadon bilang kae innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe mburine sing cungkring ireng kowe. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil picen matane yo. Ya Allah Gusti kok ora weruh wong ayo pirang-pirang kok. Imam nggih sunate kok carane. Dadi mantuku ngono langsung tak bilang. Wong niku nek ora ndongeng niku tak terasan Bu. Nggih mboten. Jenengan duwe gawe mulemi wong disumbang 50.000. Dipandhot-pandhot ngomong. Lha orang sunatane deloken wis tak sumbang ping 5 lho anak itu. Anak wong sunatan pantenan iki nyumbang aku sih gawe ada partisan bae nyumbange ora didobel, padahal tak sumbang ping 5. Manggon yang nyumbang iki ditok 50.000. Apa pantes sih? Nggih mboten lho. Nggih mboten. Lah iya. Nah, nyumbang 100.000. Itu mung sarimi loro ndok loro karo siji. Oh ya RT perlu kabeh. Delok 100.000. Delok pun jeji iki apa pantes iki? Dijal. Lha nek kita perlu Bu, perlu tangga-tangga kula niku kaya kowe kok. Nggih boros pira pompo. Ngomong wadul, berkat iki lho dicami tanggen ibune kula dicami. Iki delok njur apa pantes iki 100.000 iki delok dituku-tukuno. Terus ndoke paling siji. Carane loro astagfirullahaladzim wainite iki nek wong model wae iki yo mentuk iki digodhe mentuk iki wong model kaya iki manane paling kacang ijo lha kok kacang ijo lha kacang ijo kan diwetno bar kok dikumbang meneh dipangan meneh iki model kaya iki kaya ban nganu bunju kaya ban tubles, nek ban barang. Lha nggih nek njaluk angin karep, tapi nek wis kebek angin kok metu bae wegah. Nek njaluk karep kon sudah kok ora gelem. Nah, senajan ngoten niku dosa Bu, niku jenenge hibah. Sepele Pak Bu. Oleh sekedar biasa gibah, senajan dosa gede, nek wis kebiasaan,
angel marine. Mulane kula panjenengan aja ninggalno salat, aja ninggalno wudu, aja ninggalno zikir astagfirullahaladzim. Niku kanggene napa mlebur dosa. Nah, ketika kemudian panjenengan nglakoni dosa kaya kowe, Gusti Allah tetep ngapura. Malah ngaten Pak Bu. Kadang Gusti Allah karo wong wadon nggih. Niku kadang isih murah, isih melas Gusti Allah. Nggih. Kadang tak umpama meneh, kadang bojo nek wis jengkel karo wong lanang. Mlebune wis ketara, nggih mboten Pak. Mlebune bae lawang wis grum. Banding carane niku ora nalus niku mboten jengkel kok. Liwat kursine dibuang tupak ora. Wis wong lanang stratapan nek kok model kaya kowe. Nek jengkel iki. Lah wong wadon nek wis jengkel, nek wis urip jongket-jongketane angel. Linggis mau mboten saged aluk begene kaya kowe jongket wong wadon sing wis jengkel mboten saged. Lah mulane wong lanang niku kudu duwe pengapesan Pak Bu. Pengapasane wong wadon niku napa? Napa Pak? Lah dijawab. Nggih. Lah mulane jenengan nek bayaran ojo dikene kabeh. Niku ana sing jenenge duit kenakalan. Ana sing jenenge duit nggih pengapasane wong wadon diselentekno ning peci nanti pro tapi kita kadang ngomong juga ada kabeh niki wajib wong lanang kudu duwe niki lan harus diumpet-umpetno duwe wis diumpet-umpetno gawe nyabehi pengapesane wong wadon kok isih konangan berarti jenenge duit apes. Wis diumpet-umpetno masuk konangan manduruk obyek sompitan obyek konangan jenenge duit apes. Lah nek wong wadon kok wis jengkel jenengan aja dilayani wong wadon nek jengkel kok dilayani rembek aku. Arep salah ora bakalan ngaku salah. Wong jenengan cukup kena meneng anteng rokok sedal-sedul ning srebrang gitu. Terus duitnya ditokno sih separuh. Abang ibu tokno separuh. Jadi kan lagi-lagi kakak turu iki. Gua mau wadon mirak-mirik karo turu kan mau tangi Bu. Anu Pak, tangi ora usah resep. Langsung kakak nyaponi nyandi-nyandi kalau tinggal kan. Tapi cetek kopi kok naik kok kesel. Arep ngopi teh kok susu. Padahal lebih jengkel. Mergane napa? Ngoro duit. Cuman dilolo cuman duit-duitan. Niku rasa ngenteni 10 menit, 5 menit bae moro gleyek langsung dijadikan dibuku ning meroto pijete lho. Mergane mero duit. Teng YouTube niku enten payangan. Ana wong wadon utawa wong lanang guyon karo macan. Guyon karo singa. Malah ular-ular piton gedene sak klopo. Ana sing warnane kuning, ana sing ireng, blonteng-blonteng. Kok iso turu bareng karo wong. Malah wong wadon nggih niku nggih. Kan YouTube niku kan jenengan browsing kan wonten. Orang berteman dengan ular kan nanti kelihatan. Yang menjadi pertanyaan, macan, singa, ulo, itu habitatnya hewan yang memakan daging. Apa maning dagingnya menungso, wah sedekah orang karu-karuan, ngumpuli bakso balungan. Yang menjadi pertanyaan, kenapa enggak dimakan? Ayo Bu.
macan singo ngelih kuwo cukup genah arep watek ora gelem mangan mergone hewan itu punya insting melas rasa matur nyuwun dirumati paling suwene 3 bulan wis kenal karo ndarane jenengan ngomong kucing gualak dilus-lus gini di lus-lus ngaten karo dilus-lus mriki langsung tutut oh berarti iki bolone kuwi iso mlebet nang sikil Bu mergone tahu rasa terima kasih lah wong wadon wis dilus-lus njaluk apa dituruti omah dikae omah motor dikae motor duit dikae duit pakaian ditukok pakaian kadang wonten SMS masuk WA masuk salah kirim gue langsung duwe gue geger boten karo karuan lha priye WA-ne masuk niku nakon kabar kare do didelok niku jenenge Krisno jenenge Krisno do dibel jebule suarane wadon kok digegere orang ditakoni dhisik iku sapa Pak mboten langsung geger perang dunia wah celana dulen-dulen di matamu picek kurang ajar ulang kowe ini mau SMS salah kirim masuk kudu kita takoni dhisik iki sapa Pak kok jenenge Wak di Beldan suarane wadon kok jenenge kok Krisno oh keliru Bu niku salah nulise lah jenenge asline sapa Kiswati kan jelas lah kadang mau dimelasi kadang salah sekedhik kaya panas setahun kesiram udan 5 menit api ke wong lanang ilang kabeh kowe Pak wis dibuat-buatno wis mrene nggawa apa nyong urip karo sampeyan seprene sepuluh seprene ora tau digawe seneng Pak jujur aku biyen nikah karo mantanku biyen aku seneng Pak ora urip kaya karo sampeyan wong wadon kok nganti nguceng-nguceng wong lanang kaya kowe getak-getak wong lanang kaya kowe Bu nek diomong mendungan dheweke kaya ora gaplek niku ibadah jenengan 40 tahun dihapus kali Gusti Allah ora gelo sih Bu ibadah kesel-kesel 40 tahun dihapus kali Gusti Allah gara-gara apa wani karo wong lanang percuma sholat kau kerjakan percuma zikir kau bacakan sama suami melawan apa ya ngomong apa cocok ora diu ngomong apa sama suami melotokan sing lanang mendulak mendele ngopo ya ngomong mana iki sampean ngomong sama suami tudingan wani tuding apa ya apa mrene gowo apa ini mrene gowo apa lho Bu lah aku nek ora mrene gowo ya ora duwe anak sing mricil kaya iki kowe iki anak sing mricil kaya iki anak ora gowo lha kok tukul sih Bu apa anggape kowe nganti barang sing patungan langsung mepen kan ora sih Bu atos. Jadi pangeran katon bagi istri itu adalah suami. Pangeran katon bagi anak adalah orang tua.
Ridho fi ridho walidain. Ridhone Gusti Allah tergantung ridhone wong tuwa. Jangan sekali-kali kula panjenengan yakin masuk surga kalau sama orang tua belum berbuat baik. Misal kula duwe santri ribuan. Setiap malam saya sholat tahajud saya rakaat. Setiap siang saya berpuasa. Kulo nggih penggaweane ngaji terus. Lah kulo nggih gadah usahane kulo kathah senenggone karyawan-karyawan. Menerima pekerjaan yang sudah nganggur. Mati jalan musala PPK sing bangun kulo. Tapi kok duwe tiyang sepah leleran, mboten pernah ditakoni kabare, Pak. Duwe sego orang, duwe beras orang, duwe tahu orang, duwe duit orang, kok dijarkan saja. Arepe ngono sedapo wis tuwek. Dari mati niku karepe urip ngono, mati ngono. Kok modele ana anak model kaya kowe, kok mlebu swarga mangke piye? Jangankan masuk surga, baunya surga saja tidak. Hati-hati, wong tua itu malati. Sukses dia pasti menyukseskan orang tua. Maksudnya gawe senengi wong tua. Wong sudah sukses niku, kula yakin kali wong tua pasti meratukan, merajakan orang tua. Bekti karo wong tua. Mboten saged maringi nyenengno minimal jangan membuat sakit hatinya. Jangan sampai wong tuwa nganti nangis mergone kelakuane anake. Niku minimal niku ngaten Pak. Gusti Allah niku lho Maha Welas Asih. Kok wonten tiyang wong di rumah wis dirus-rus wis dibae nafas dibae apapun di paringno kok isih nguceng-nguceng isih wani karo wong lanang berarti isih melas ulone. Ulo macan bae ngerti matur nyuwun. Coba jujur Bu, jenengan diparingi harta suami ya. Iki Bu bayarannya 3 juta. Pernah pernah ngomong matur nyuwun mboten? Hah? Kapan gue? Kapan? Halo Pak, pernah Pak? Belas ya? Belas Pak? Ini saya tak percaya coba ini. Ini Bu 3 juta. Malah kadang malah di Senen ini 3 juta. Bayarannya paling semono. Berase entek, bumbune entek, anake belum garap sari, listrik belum bayar, pam belum bayar, sekolah yang belum bayar, nunggak pirang-pirang. Iki wis pirang-pirang undangan sumbangan yang pirang-pirang. Iki senene gopo, Pak, senene gopo. Mung kadang sing lanang malah di Senen iki yo. Lah nek wong lanang niku seneng ning gerdu daripada ning omah. Hubungan kadang cepat-cepatan kalau kacang-kacang wah saya itu lewat melampir orang seguyon dianggap sing wadon lampir. Semuanya niku lho Bu, diwanek-wanekno beli karo prigo. Karo Bu, apa? Wis Bu lha opo? Diwayakan teng iki. Mbok dadi Bu nyambel welut apa kon sedep. Apa Mas? Renyah cangkeme yo. Renyah. Belak welut kalau disambel welute. Di welute sama betak sambel ngene. Lah kalau wong lanang kon awet piye umure?
Mulane kula jenengan dititeni mawon. Bu, ten mriki mawon kata pundi niku rondo karo budone. Rondo Pak. Mesti akeh rondone. Yang tinggal mati kok. Dijal Bu, isin pakaian mawon iki pakaian. Wong lanang niku kan biyen kula ngaji biyen ten mriki niku pakane yo niki-niki tok. Manggon iki sing utuh pakaiane. Kok biaye nggih Pak sing utuh ireng niku. Ora gontak-ganti. Lah wong wadon wis ganti ping pinten Bu? Jadi bareng-bareng Bu, nariahan serat, dan yasinan serat, arisan serat, tahlilan serat, undangan serat, gerep. Orang bakal Iku lho Bu. Astagfirullah iki nek depoke deloken basa ragam kaya guru nganu olahraga. Sebenarnya yo seragam kabeh, madine ping 7 yo seragame ping 7. Sing lanang mati nyangklat goyoke nang sawah. Bocor-bocor sing wedok senang nang bal desa 1, 2, 3, 4, 5, 6 wis. Mentang-mentang sing lanang musuhi Brami karo musuhi lemah salah pengkatan. Dengan pulau mriko sampai kene insyaallah nggih. Nggih sami Bu nggih. Nggih, kamu jam 12 Bu. Derek apa? Terus biar apa mau tambah 10 lewat. Nggih, berpun iki. Terus akhir apa pun? Sampai. Rahman, mipun Rahman. Tak lanjutake. Allah mempunyai sifat Rahman. Rahman itu Allah welas asih, yo welas asih terhadap orang mukmin, yo welas asih terhadap orang kafir. Yo welas asih terhadap hewan, semua yang ada di alam dunia, semua diulas asih Gusti Allah. Mergane Allah tidak membeda-bedakan, sing penting manjada wajada. Wong sing berusaha pasti akan dikasih oleh Allah. Contoh, jenengan mersani toko-toko sing teng pinggir dalan niku, toko gede-gede niku toko sinten, Pak? Dek Cina, bener, dek Cina. Tidak golek wong Jawa sih, pernah mboten wonten. Toko emas Cina, toko elektronik Cina, toko kayak blau-blau dodol pancine Cina, nganti warung terasi gue Cina, so Cina kabeh. Kenapa yang diberi kekayaan orang Cina? Karena mau berusaha. Walaupun dia seorang kafir, boten sholat, boten agami Islam, tapi gelem usaha dikasih kali Gusti Allah. Gusti Allah boten beda-bedakno. Senajan penggawane nang masjid, nang musala, penggawane sholat nganti bakute kaya lesit Cina, lesit kethek. Padahal kene nganti basa mireng ngene kaya lesit kethek nggih. Lesit niku bahasa halus, Bu. Bahasa kasare silit. Niku nek mboten usaha yo angel sugihe senadana salate tiyang mergone adunya darul amal. Dunya niku lho panggonane wong amal. Golek ganjaran. Sedangkan akhirat darul jaza. Nggon piwales, nggon bayaran. Jadi besok panjenengan senadana salate nggon dina, tahajude nggon dina, posone nggon dina, mboten krubah kula panjenengan sugih kalih klarat. Mergone salat ibadah niku mboten marakno sugih. Jenengan salat mboten salat rasa duren
mboten beda karo rasane timun, padha wong ora salat ora rasa duren padha, wong salat ora rasa duren padha. Apa ngan rasa wong salat ngan rasane timun kaya duren ngaten. Ya mboten. Ya padha. Apa ngan mboten salat terus mudunen gatel ya mboten. Sami mawon mboten niku wong diaduk. Angklin Darmo, wong tuane napa siwane jenengan nggih Angklin Darmo niku kan sakti madraguna. Wong mantuk bae dicek ngomong. Nggih. Jenengan bisa dipraktekno panjenengan kebon ngecek ngomong karo manuk. Mu manuke nek jenengan ngerti ilmune iso nglayani ngomong. Begitu juga Angklin Darmo sakti madraguna. Kula tak kali-kali panjenengan. Angklin Darmo kuburane teng pundi? Ayo teng pundi? Mboten wonten sing ngerti. Sejarah bukune kandel sak Quran mboten wonten sing nulis Angklin Darmo kuburane teng mriki. Mboten wonten. Karena apa? Angklin Darmo itu tokoh muksa. Muksa niku napa? Muksa niku menyatu di bumi. Jadi ketika meninggalkan kerajaannya karena kerajaannya mobil rebutan antara bojo wadon nom karo bojo wadon tuwa. Aku kan gebruk rebutan kerajaan yang mau pati niku. Akhirnya Angklin Darmo ngomong ngurusi dunya. Akhirnya lunga sing wong niku mboten wonten sing ngertos. Nganti topo. Nah, topone topo muksa, Bu. Topo muksa niku wanteng-wanteng niku ngantos jasad kali rogone menyatu ning tanah. Jadi wonten-wonten kuburane. Posisine teng pundi mawon mboten wonten, paling tilase. Iki biyen tepanggih nggih manggon Angklin Darmo, iki biyen tepanggih gawe napa topo Angklin Darmo paling ngaten tok. Jadi wong biyen sing sakti-sakti mandraguna niku sedone niku topo muksa. Lah topo muksa sing gagal, sing ilmune urung nyandak niku dadi lecingklok. Jengklok niku rupa setan tapi garing. Gagal produk gagal. Produk topo muksa sing gagal dadine jengklok. Garing, ini kena ngerti jengklok kan garing. Tapi makanya dikasih darah, sore jadi setan, gagal setan gagal ya. Lah, Angklin Darmo sakti madraguna dikasihkan Gusti Allah, sing gawe sakti niku Gusti Allah. Padahal dia bukan orang Islam, dia orang Hindu. Gimana? Terus Arya Kamandanu, Brahma Kumbara. Nang TV wong sejarah nang TV niku kan jaman biyen wonten temenan sejarahe. Niku orang-orang sakti semua, akan tetapi ada yang agama Hindu, ada yang agama Buddha, tetap dikasih kekuatan kali Gusti Allah karena mau berusaha. Nah, dengan enten perayaan Barongsai dan Pekalongan, hari raya Imlek, niku wong-wong niku dicocoli paku saking mriki tekan mriki. Kupinge gulune tembus. Mboten wonten darahe. Wong niku ngisi moto barongan. Niku mboten orang muslim, mboten pernah sholat, tapi dikasih kekuatan dari Gusti Allah karena mau berusaha, mau tirakat. Paham nggih? Terus hewan jenengan melihat ayam niku niki babon. Gadah anak sedoso, niki anak sedoso. Ketika dimpani, anaknya di maring, ono anak
ndeke kancane mriki gedene padha bentuke padha. Kok iso ditelaku ditotol regane ngerti niki mboten anake beda. Padahal mboten gadah utak. Sekolah ki mboten. Madrasah ya ora, TPG ya ora. Tapi suaminya itu dua anaknya. Karena apa? Itu sifat Rahman Gusti Allah. Nah tapi kalau Ar-Rahim, sifat melasi Gusti Allah tertentu wong mukmin kabeh dalam akhirat, lho dan sifat Allah Ar-Rahim itu yang merasakan nanti adalah orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Yang patut masuk surga adalah orang-orang yang bertakwa, yang beribadah kepada Allah. Misalkan dunia, anu darmo, wa ashabi wa alihi wa ashabi. Tak kanca-kancane sudah sampai-sampai senang dunia diparingi kejayaan, kekuatan, kekayaan. Kok mboten muslim, mboten bertakwa kali Gusti Allah, mboten ibadah, ya arep mlebu swarga mengko dhisik, enggak bisa. Sifat Rahim Gusti Allah hanya ditujukan kepada orang-orang yang bertakwa, yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini loh. Ini kandungannya Bismillahirrahmanirrahim itu ngaten iki. Sallallahu alaihi Muhammad. Wonten waktu 10 menit sinten badhe tanggap. Monggo. Nek setengah 11 pas setengah 11 ya. Ini kelebihan. Sampai nanti. Ini 20. Wonten waktu 10 menit monggo. Badhe tanggap. Ibu gede tanglet Alhamdulillah, mereka ditambahin kok Pak. barengan kok Pripun Bu? Bu Mbak. Bu. Pripun. Alhamdulillah, ditambahin kok Pak. Syukur berarti mau. Bu, kenapa rumah tangga tidak berkah? Ngertos boten jawabannya. Qalilun minasyakirin, mergone tiyange sithik anggonipun syukur. Bahkan kadang tidak mau bersyukur. Syukur secara lisan, ucapkan alhamdulillah. Tapi tidak cukup alhamdulillah, harus diimplementasikan sebuah ritualitas amal baik. Napa? Yang nglakoni perintah Gusti Allah. Tidak cukup alhamdulillah Gusti, alhamdulillah matur nyuwun diparingi sehat, paringi umur panjang, paringi rezeki. Tapi ana seorang azan blas ora gelem mare langgar, ora gelem salat. Berarti kalah karo koyone nggih. Koyone malah kalah karo iwan-iwan iku jenengan isuk jam 3 ana swara ngaten Bu.
Niku asline nek panjenengan dirungono tenan niku mboten kulo-kulo mboten Bu. Niku ngajak menungso padha tangi, padha zikir, padha tahajud. Udkurullah asline kan udkurullah. Ayo do tangi, ayo do elingan Gusti Allah, do elingan Gusti Allah. Ngomong ora percaya wae. Isu niku biasanya enten renjak niku ngarepe jenengan wiwitan iku nggih ya. Lamit. Niku asline nggih zikir elingan Gusti Allah. Lanjut barang. Ono suara sapi niku niku nggih zikir kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Nono ulo boleh, ulo suarane gitu. Niku asline boten sas tapi subhanallah. Niku zikir kali Gusti Allah. Orang tawon ana orang kok sore niku asline nggih istighosah kali Gusti Allah. Allah. Nek ora percaya nek kalau siji diruwono nang kuping. Nyokok. Allah. Dia hantuk abu suaranya jelas Allah. Niki nek temen pinggir sawan itu nonton tumina. Boten niku nggih zikir karo Gusti Allah. Kodhok-kodhok bacet-bacet niku nggih zikir. Wasine ngaten Bu. Nggak syaratun, azidanatun, walai kafartum, inna ada bilasyatin. Nggak syaratun, jika engkau bersyukur, maka Allah akan menambahi imannya. Tapi jika kamu sudah diberi umur, diberi kesehatan, diberi rezeki, kau orang bersyukur, maka ada Allah akan sangat pedih. Nanti sebelum panjenengan rasa akhir. Niku kodok niku lho. Bisa mengingatkan kula panjenengan ngaten niku. Aja men do syukur, mondo matur nuwun marang Gusti Allah. Nggih. Jenengan pernah ngayat mboten? Pernah nggih. Nek ana ayat dijunjungi kandhar, kandhar apa kantil mriki? Kantil. Niku dirungono Bu, disambingno dirungono. Wah, krengket kata nggih. Nggih mboten. Nggih ngaten mawon Bu ekspor. Nggih terus bengi barang cepet nggih mawon. Urusan men beres. No krengket. Dirungokno mawon. Sopo kok temen cemer ora. Kok serius nih. Anak itu Putri sinten Bu? Nggih. Oh putri kok putra. Lanang wedok. Putri pakai lare, ngapunten Pak. Lah niku Bu, niku keranda katil mawon iso nginget napa panjenengan cedhak layar. Dirungokno mawon klik. Niku asline nggih nginget napa panjenengan ungger dia klik. Hadal muayina binaklik. Anak sari, serius malah beri serius kok. Ini kita kasih patunuk saja. Sofifah 4. Ini kita pun tak bawain aja bukan percaya. Undur bi aklik, anak muhayina binaklik, anak sarirul manaya kamsalin misli bimislik. Mukul panjenengan, kurungune klik. Padahal niku nggih ngaji niku. Niku ngaji Bu. Undur bi aklika. Nek cara Jawane kan. Undur bi aklik delokno. Pikir secara utakmu cara Jawane kene. Undur bi aklik ana muhayyina binaklik. Aku iki lho, Bu tempat pindah.
pindah dari alam dunia ke alam kubur. Ana muayina binakdi ana sarirul manaya kamsalim bimisli nyatane akeh pirang-pirang wong sing do numpang ning nggonku sing wis do ngalami turu ning nggonku sing wis dikubur ning alam kubur ora ana sing bali wonten boten mriki. Awan dikubur, bumi ditalili, meronang sandingi melunggar, lu kan, berarti kubur sih iso. Anu bosen nang kuburan. Sepengi inget kok anak beli yang pernah bener. Kubur, semua yang ada di sekeliling kita itu bisa kita ambil hikmah dan manfaatnya. Mulane kula panjenengan simpel Bu, wis anu usate bela. Anu piye iki? Usate wajib melu ngaji. Usate napa salat melu salat wis usate narang tahlilan melu tahlilan, yasinan, manakipan. Wis tentrem. Malah renes Pak. Nggih, wis ngaten iku malah tentrem adem. Nggih. Ngaten Pak Bu nggih. Niki mun tak jawab Bu nggih. Pandailah bersyukur. Bun. Nggih. Pak, assalamualaikum Pak. Nggih. Lah niki wonten tiyang nek salat kalih minum niku hukume pripun Pak? Ustaz maaf. Iki wonten tiyang Salat kali minum. ya salat terawih sambil gayu Pak. Salat kula panggih jenengan tidak pernah Nggih, salat. nggih Tapi mboten Pak, apa-apa. Nggih yang mboten apa-apa. Bagus Bu, bagus. Nggih, iya laras. Bismillah Pak. Nggih. Jadi salat karo minum ngaten. Timbang jauh-jauh kan itu Pak. Samawon. Ngaten Bu. Nggih Pak. Ampun Pak. Ketika panjenengan sholat itu ada aturan. Nggih. Jangan bergerak lebih dari 3 kali. Nggih, jangan bergerak lebih dari 3 kali. Dan pada waktu sholat diharamkan makan dan minum. Itu pada kalau anu Pak, Tapi niku nggih Pak pas mboten salat paling pun rampung. lah nek pas assalamualaikum dengan minum yang mboten apa-apa. Coba Allahu Akbar terus ngambil anu minum. Yo mboten. Ora apa-apa. Gerakan yang keras 1 kali saja bisa membatalkan sholat. Gerakan yang keras itu berarti iki ono lembut pakai sangkok. Nah, 1 kali pun bisa membatalkan sholat. Berarti nek ndurunge rukun ngaten nggih, berarti 1 kali 2 kali berarti sudah 2 gerakan. Jangan ditambah lagi. Nah, kalau ditambah lagi berarti ngenteni 1 rakaat lagi. Batasnya rakaat adalah ruku. Misal ruku, mun ruku terus njulukno. Berarti mangke nek nglorot meneh ngenteni ruku malih. Nek bar ruku oleh benekno meneh. Berarti ukurannya 1 rakaat adalah dihitung dari ruku ke ruku. Betul ya? Pak, kalau sholat terus pas kosong biasanya nek sahur mangane sambel itu biasanya ngetuk. Gitu, nek ilang itu ngetuk karo dilek. Bakal ora dilek kebenan santem. Niku piye carane? Nah, nek panjenengan tasih kadang sholat jenengan ada delik malah batal.
lumayan kena gitu ngorong malah batal salate ya batal posone. Carane pripun? Didoake ning sampinge. Niki syariat niki. Pak lha kok mboten najis mboten? Idu niku mboten najis. Karena idu niku sifatnya di luar. Kecuali nek glogeken tadi merasa kok pedes kadang anduk niku nggih, merasa kok tadi ngene. Pedes panas. Dan itu berarti air yang dari waduk, dari perut. Nah itu yang tidak boleh diletakkan pakaian, kudu dibuang karena itu najis. Wis jenenge air utah-utahan. Nggih, ora rasane. Rasane anjir kok, tekan diwetenge rasane anjir. Napa? Yo nek mboten saged ditanggulangi, kudu dibatalno. Lah biar Lah nek saged ditahan nganti salam, nah yo ngenteni salame mboten mboten saged yo terpaksa dibatalake, mangke dilanjutake. Nggih, mulane ana istilah al-qai'u utah-utahan itu bisa membatalkan puasa. Karena apa? Lisan mulut yang dicogok-cogok. Mulutnya dicogok-cogok, kok mutah. Kenapa bisa membatalkan puasa? Karena mengeluarkan kotoran dari perut. Akhirnya ini perutnya penak, enteng. Sesuatu yang bisa menyenangkan itu bisa membatalkan puasa. Orang mutah rasanya Indonesia makan akhirnya dicogok-cogok. Akhirnya nggak mutah. Niku bisa membatalkan puasa. Senajan mboten dimakan, metu kok malah batalke poso. Salah satunya adalah utah-utahan itu. Nah, singkatan gigi niku hukume makruh. Kenapa makruh? Dikhawatirkan kelet. Sahur mboten napa-napa. Nek masih waktu subuh enggak apa-apa, Bu. Nek masih waktu subuh nggih. Nggih, nek jam 6 jam itu niku nggih makruh. Tapi wong bedhege cangkeme wong poso niku wangi di hadapan Allah. Nek jenengan sahur ora sasi kapan. Nek jam apa meneh bar mangan pete, bar mangan jengkol. Jam itu kan aku di sempurna katanya wah yo badut ambune jelek tapi di hadapan Allah niku wangi. Oh jika mawon batal bu posone jangan jika ngaten iki posone batal anggere jika karo memut permen jika tak batal karo rokokan. Bu, jam setengah 10 lewat. Oh, nggih, ngaten nggih. Nggih pun. Kurang lebih nyumpang pun cakap-cakap pun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan mawon. Jenengan mawon. Apa niki monggo Pak. Nah, saya santai mawon Pak Bu nggih. Karo guyonan, karo kaya anake panjenengan piyambak mawon wong dhewe kabeh. Wong ado ora kok. Guyonan tapi kan mentes. Monggo Pak. Ini kita tanya.